Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Akeh wong stres mergo uripe gak beres, tansah ngersula rasa atine dongongso. Rino wengi buru dunyo lali agama, tansah suloyo kepengine urip mulya. Ananging tanpa rekoso apa ya ana, unine wong Jawa ana dina ana upa, kapindhone ana awan ana pangan, ping telune ana bengi ana rizki. Menungso urip ana alam dunya, wajib usaha tambah kelawan tungo, hasilan orane maksud kang disejo, gumantung kersane kang moho kuwasa. Menungso urip tinitahno padha, perkara bondo dicatah beda-beda, mula ati kudu tansah nerimo, ora usah meri maring sepodo-podo. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi.